Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Kembali malam hari ini Mabyo Laras Campur Sari Tasik Caos Selipur Dumateng Sanjiring Pro Tamu Menomaleh Dumateng Penjani Pun Keluarga Penjani Pun Bogoru Jito Dalah Ibu Sri Rezeki. Kalau dengan ikan kebak nugrani Gusti Kepareng Sakoncong Badit Caos Panlipur Lumantar Prokat dan Seniman Seniwati Mabyo Laras Sigro aturan jumeneng sat sedoyo poro artis campur sari Mbak Titi penjiranipun genduk Ica Pulan Soho Yuni mangke kados pundi caosipun panglipur ngaturaken sugeng lenggah lan sugeng pinaraken dun. Guyu yo, hahaha, hihu.